cetha yen to Prameswari Kresna kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabiye. Ora pantes karo patuladaning para kawula sanegara ing Astina. Ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama marah nampek pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Kyai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mantura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Astina. Wah, glandang nenggala leganing atiku. Nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati, iku padha karo kowe natoni atiku, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu apa? Baladewa. Ah, tundang bol kok ora gelem. Tobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Koko Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Non adus sisan. Inggih ngesnaken dawuh. Saiki arepmu piye, Mas? Ngilimet durung, Bu. Wis ning meletes. Mengarmuni penake bebebebebebe. Ora tekan-tekan. Wah, dilereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, gawe napas buatan, ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Ah saya ngunake dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lho paksa wani niki perkara